Niki kemarin dawuh sinten wonten artis tiga. Menika tasih perawan sedaya Pak Edi. Perawan yang kene. Estu kok. Sih senggel pun ngersakaken Kang Budi monggo. Menawi Mbak Putri sampun kali Pak Lurah. Menawi Etan mang longgar. Terus manggon delik kono. Janu kanca-kanca raroh penyanyi, Pak. Nggih. Napa kleru le ndok panggung mau ning. Jane deket tengah mriku sedaya pirsa nggih. Nggih, matur nuwun wektaripun. Lewong mawon. Oleh wong. Gedruk, Pak. Oh, pirsa Pak Edi pirsa. Soale persine KMB iki gedruk dadosipun sekaligus nyuwun gedruk ngeten. Kali sinten Pak Edi pun kersakaken monggo. Monggo lah manut, Pak. Mbak Tata. Tandang ngono Pak Kaur iki. Wah, jan. Niki yo nganten anyar lho, Mbak. Nganten anyar niki yan. Anyar ning kawak. Anyar ning amoh yo iki, Pak. Selamat nggih, Pak. Nggih. Nggih. Selamat tok iso. Aduh. Semoga lekas menyusul. Yeah.
campur. Campur sarine, sone, kabeh kok mantep ngene. Mantep. Ning sayange cek latihan ngene aku ne sing latihan. Oh, nggih. Nggih, Bejang nanggap nggih. Dek, wingi kok mboten nanggapi pripun to, Pak, Pak? Sok ben nak mantu. Ora to. Arep meneh. Anakku. Oh, anakku tak kira meneh ping pindho. Oh. Iya, sok kapan lagi telung tahun berarti jenengan hitung dhewe. Aduh, duh. Ya, monggo lanjut. Sabda Pandita Ratu. Terus bantun, menika ngiras pantes.